Oh, iki aku ngrek musuh iki. Aku urung oleh lawani Januari. Pokoke wis kudu oleh lawani Januari. Sopo ae yo. Nang wis fisik boleh iki. Fisik. Fisik pokoke. Yo, tak tunggu infone. Iki lawan sapa? Ning JBRX yo oke, ning BWS yo oke, ning Saduk Jotos yo oke, ning endi wae oke aku. Pokoke sing penting ning Boring aku. Nih yo. Wis, nih.